Mulai. Ya lor. Mulai muncul. Iki lokasi pertama lor ya. Pokoknya nggurine pos iki lor. Kulone pos pas. Lah iki biasanya kan sak paket lor, isine topi, kaos, sak sangune. Lah saiki sak kedok sak mene iki tak pecah lor. Isine tak dadekno 3. Dadine kaos, sangu, karo topi lor ya. Nah iki pokoknya tak pecah dadi 3 lor. Kaose dhewe, apa iku jenenge, topine dhewe, sak stikere, terus karo sangune lor. Nah sangune wis tak dresepno kabeh rene lor. Nah, pokoknya iki isine 3 lor. Gurine pos pas iki isine 3 lor ya. Wis aja dados saka iki lor. Ya semua iki tok ae lor. Iki diubek-ubek ae lor. Nah iki lor, iki lokasine lor. Nah iki lor. SDN 2 Kaloran iki lor ya. Nah iki ngarepe pas lor lokasine. Nah wis ngarepe pas utawa kulone pos lor ya. Kulone pos. Gawene kancane kowe. Nah iki lor, pose lor. Wis ngene lor ya.